ADS. Oh. Monggo. Yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa nang isor Mas Titis lampune bangjo Asoy. jebul kowe kok wis duwe bojo ayo yo Mbok anggap aku apa iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan hatiku iki jebol kowe ana bojo resmi tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndonglong sing tak jaluk wektune kanggo aku nadyan sedelo wis nambahi kangenku Pak Yus Ogel ayo Yus Mbah mlati arum ganteni hati iki ora mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi putra budaya asai ADS audio sound system ayo yo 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 masuk mas yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa nang isor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap aku apa iki nganti kowe wani ngucap janji yo kaget tenan atiku iki jebul kowe duwe bojo resmi hey iya tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndomlong sing tak jaluk wektune kanggo aku nadyan